Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Seranane wong yon luhung betah topo kurang kuhuling helingo solah cat miko yen wacono kudu mahanis lah ora pati gumono sajake kaya Setyaki suwata mono paran welah dalah ketemu meneh kok kowe wis kalungan mas elok kowe Setyaki tukang adu-adu jago yo syukur ayo Bambang Soto morak urung arep gawe wirang pancen dasar pronyoto kudu bali oleh bacot ora kudu bacot merangi tatal gerajau kebo punuk golek pacangan cengkirat nyawamu eh. Sumangka hanggro terus sumber oh ah oh oh Right.
Wayahe perang sampean iki kok malah gur tengak-tenguk iki ngopo? Suwuk. Aku tak leren disike karo mbalesi WA iki lho. Rumangsamu aku ki apa ya ora karo mikir kuliahku rumangsamu ki. Ngene iki ra iso santai aku ki. Yo sok kuliah, yo sok tanggapan, yo sok nganggo leren. Ngono lho, Le. Anak Prabu Baranjono. Iki wayahe sing tuwek leren sik. Kowe sing tak kon dadi ucuk-ucuk dadi algojo kepruk-keprukan. Sebab kowe ben sing neruske aku rencana ngono.
mengkeyan kula mboten kuwa panjenengan ngadepi yah tak adepane kaya ngapa mengku majiwa sikik nger. Sopo iki? Setyakiranku bali takon Prabu Barancana. Suwir. Endi sing jenenge Kresna kon nyembah delamanku? Pati ayono dis. Yo. Cobane kaya ngopo? Yo. Bakal tak rangket arep apa ke? Bakal tak rangket bandrenge tanah Jawa tadi ono sik bolot dewa piang Innalillahi.